Sekali lagi kepada seluruh para pemirsa dan juga kepada seluruh para pemandangan semuanya, bahwa jangan sekali-kali meniru atau mengopi atakan seperti ini, karena atraksi ini bisa dilakukan oleh orang-orang tertentu. Semoga. Thank you.
kena susik gengkleng. Ngasu yo aksi-aksi debus iki jenenge Pak Kadal iki Bapak Ngadiono Kadal. Gret nedal lho jeta kok takok dal wis gedong wis ngaiti lawaran jek tokol den weden dal sake apa cak buka ana cak ana pecak kok loro gak ana mbung kok ya omah lugu ketno wis ta lu ketno ketno wis gantian ganti gak ana apa maneh pencak kok loro untu gak ana cak pencak gak ana loro untu yo loro merompong. Ini kami tua kontim wis get nodal ayo wis slak tek wongin wis get no luarak mulu ta wis ayo bawa jok pedudi ayo ramali lunyo ayo jok mundur dal jok mundur tiba yuk guyon dal ganti tomo konco lawas si omain duk dinoyo Pak Nan, munggah Pak Nan. Munggah setane Pak Nan. Hop! Lop! Apal aku soalnya gelek campur pokoknya gelek campur apal si kute kami tua wis gak di ujon gak di jurang kembali gak di batu si ikut si dijono ayo get no wis jok peti out out bisa get no lapo ngasuk mo ngasu sik pakaine mic ya wis
Ana foto yang ada. Dorong kanggo iku ora apa nisor yang dhuwur. Kang kencur, ai, dipetak kayak ngono iki. Iki lho, Pak Warno, kentang kencur. Oh, lagi siap. Botone kagono nang Pak Warno ya nang sapa? Nang Pak Toha, nang Pak Warno, ngawarno. Botone. Langsung lumana dal.
Pawarna rumana ki botong. Jegalen wis kesuwen. Keluar-keluar langsung jegal wis. Wis turono. Bantun kan. Lagi sinta emang. Eh. Wis ah. Hop. Tenang Manuel, Mas. Oh iya. Ala masyaallah Muhammad. Hop. Ya. Wes, gantian, gantian Pak Noh. Wes, lempo, pencahin lempo. Kalau pencah kok lempo, lempo kalau di omak, karena waru. Geruku, lagi ini kan juga geruku. Karena pencah geruku. Ini gue anggel, ini orang peloso ini. Pak Warno. Bapak Suwarno. Pak Amir Pak, ayo ajak Pak. Si, kus. Kalah. Kon lebu gak kudu metu teko mburi. Pamit sik. Aja teko ngarep kalah. Kalangan sing duwe predi. Lek teko mburi pamitan oleh. Lek langsung teko ngarep tak anggap penonton. Wis, gantian. Mangan sik, Gus. Mangan sik. Baru rundingan nabi sing duwe pencak. Ka oleh sedar sedulur. Iki oleh iki lagi pencak tuwe oleh. Lek jenom ka oleh, Mas. Iki. Ka oleh. Sik kancaan sik tretakan. Yo. Yo. Ya wis. Ya. Iki jenenge kadal. Adiono alas alias kadal. Blesno untuk Mas Sempet Suryati berharap naik ke atas di pagelaran bersama Bapak Suryati Jayadiningrat. Ya wis, karek titik. Wis, karek titik. Lah motor-motor rusak di bengkel. Situ ae. Kuno, loro kuno.
Ya saya yakin. Wis. Oh, di menisakno metomo. Menisan kene iki gak digol. Botol larang lagi mo. Iki ini botol larang. Oh. Ya, menisan ditekno botone, ya. Loh. Ya. Kare siji. Ayo. Tekno kare siji. Wis. Wis, Pak Wo, kene. Pak Wo. Pak Wo omong-omongan mbek aku. Keripik gedang bodo telo. Titik gedang bodo kroso soalnya akhir pemain sing durung oleh wayah. Ya. Oh, ya terakhir. Oh, terakhir, ya. Iya. Iya. Sepurane karo pojok aksi debus. Allahumma sholli ala